Bismillahirrahmanirrahim. Kowe nyambut gawe sik yo ben kowe dadi orang yang tidak diafan mampu nyambut gawe sik apa tani apa nukang apa-apa lah. Pokoke nyambut gawe engko nek wis kendhilmu wis ngadeg jejeg meh masang plang ya silakan kowe meh mulang. Durung-durung kok mulang, durung-durung kok memproklamirkan sebagai kiai padahal durung kendile seh goyah-goyah. Iku ku akhire mok ngarep-ngarep zakat fitrah. Wae ku ngisi-ngisi iki kiai kok ngarep-ngarepe zakat fitrah. Jadi mulane sing gagah dan ya gagah rabutoh apa rabutoh karo wong nek isih butuh karo wong ngono wis mesti ana kepentingan-kepentingan ameh pidato barang meh ngei mau itu kasana ngei tarif barang iki sediakno pesekot ya orang yuto ngono. Engko sakire terus dadi tukang. Tukang dakwah. Mboten kok dakwah tapi tukang. Padha karo tukang kayu barang ngoten niku. Gawe kursi dibayar. Tukang batu, sang-masang batu dibayar. Tukang becak nguntel terus dikei duit pajak. Tukang pidato bar pidato dibayar. Jadi lha nek disalami template ya tampo, tapi aja kok terus mbok tarife ngundang aku kowe ndidik pira panitiane. Ditulis. Wes nek mbok sediani. Tapi kula niku nate iki lucu niku. Jadi kula niku sowan Allah yarham Mbah Dolah. Mbah Dolah salam kajen niku. Kula gawe ini pancen seneng sowan-sowan kalih kiai-kiai sing adem-adem ngoten niku. Sahid Kiai Dolah. Kula sowan kalih Kiai Dolah salam niku wadul. Kiai kula niku kesel kiai, kula niku diundang rono mrene kalih tiyang niku. Nek kula kandhani aku kesel kangen. Yang bae mangke kula golekake tukang pijet. Wah, kula niki mboten sages dina niki nggih dinane sampean sing saged napa. Aku nek rejeban ra iso, nggih mboten rejeban nggih mulut nggih monggo. Dadi repot lah sing nolak tiyang niku kesel kula. Padahal kula niku gadah garapan dadi gawe kitab gak rampung-rampung gambar niki mboten rampung-rampung gara-gara nuruti tiang-tiang niku. Mbah Dolah terus mesem-mesem. Lah sampeyan nek purun cara kula Gus. Sepundi, Mbah? Kula niku nggih ngoten. Kula niku diundang ngene. Ya mbok kon nunggoni wong kataman Quran ngoten mawon. Kula kandhani aku awakku ora enak kabeh. Mengke kula goteng, Mbah. Yo ngoten niku. Wah, payah. Nolak mboten sak. Terus akhire kula entuk cara, Gus. Sepundi, Mbah? Piye carane supaya wong iki mundur? Wong ngundang kula Mbah ini badhe ngatur njenengan khataman ya. Anu ya, sediakno posekot 5 juta. Wong desa-desa diabani 5 juta mundur ya, Mbah. Gak sida. Lah kula bae iki. Niru ngono piye? Dereng kula tiru
wonten kanca Ainun Najib lawan kenal nggih. Ainun Najib niku kandha kalih kula. Ngomongnya kok dilalah persis kaya kula wadul teng ngene Mbah Dul niku aku. Gus aku iki kesel, Gus. Wong-wong iku gak kena ditolak. Nek ngundang aku iku wis ah pokoke maksane tenanan aku kesel aku. Aku gawe buku yo gak rampung-rampung wis rame ae kula. Lah kowe nek gelem iki resepe Mbah Dul salam. Piye Gus ngono. Mbah Dul iku nek diaturi wong desa-desa iku kon nyediakno persekot minimal 5 juta. Lah persekot ae 5 juta wong desa. Terus engko piro ngono? Bisa ro iku. Persekot ae 5 juta. Lah nek sampean yo aja 5 juta, sampean kan tingkat nasional. Ya minimal ya imolasi utawa apa. Nah, ya mbak diundang oleh mahasiswa-mahasiswa. Mbak ma'adul kamah mahasiswa, mahasiswa. Orang duwike ya cumpon mahasiswa. Tapi kepengin ngundang ya mbak ya. Terus diomongi ngoten. Kowe nek kepengin ngundang aku Win, ya nyediakan apa sekat lagi malah seyuta cengkelak mahasiswanya mulai wirim surat ngamuk-ngamuk dulu kami itu mengidolakan sampean sekarang sampean itu sudah komersial menjual ilmu surat itu sudah anak kula ikil Gus aku menuruti nuruti saran sampean iki aku dilamuk wong. Lho, aku wis kandha iku Mbah Dolah. Aku wis kandha iku ngode Mbah Dolah. Buku tuh aku dhewe ora wani yo. Aku dhewe ora tau tak lakoni iku. Mergo awake dhewe iku isih isih wedi karo Gus apa karo manusa. Dielek-elek manusa iku isih Mbah Dul wis ora kuwatir. Dianggep materialis, dianggep segala macam mek manusa ora apa-apa. Wong Gusti. Wong Mbah Dul iku sing dipenting mau dianggep Gusti Allah. Angger Gusti Allah gak nganggep materialis teh ra wis. Oh, dianggep kedunyan sik ora sing nganggep wong manusa ae Mbah Dul ora peduli. Lah nek aku mek sampean kan saya peduli. Dianggep apik karo wong lek saya peduli. Dianggap kedunyan kan ya rotok gak enak kabeh nih. Ya Allah kiai kok kedunyan ngono. Nek Mbah Dul lah ora peduli. Tapi ini ternyata nggih ora mandi wong-wong niku pancen mandek ngundang Mbah Dul niku mandek. Ora ngundang mau. Tapi nek duwe gawe terus moro niku ni Mbah Dul. Mbah Dul jadi kosal kabeh ana ngantenan niku ni Mbah Dul. Lah malah konsumsi barang Mbah Dul. Wong-wong ini kadang-kadang kejem karo kiai. Ngundang gak gelem ditekani. Wo, nate sowan Mbah Dul, lho kok rame ngeten, Mbah? Nggih niku kula gadah gawe niki. Gadah gawe napa? Mantu pinten niku tiang-tiang niku. Kula diundang boten saged terus mriki. Wah, kalane wong-wong iki. Nggih.